Dadya sarira tunggal wiji sami cimulane dadi apan cardadya sining jagat kasamadan dening jati kang maca kang angrungu kang anurat lan kang nyimpeni dadi hayuning badan kinarya sesembur yen winacakna ing toya kinarya dus rara nuli gelis rabi wong edan dadi waras lamun ana wong kadendha kaki wong kabondo wong kabotan utang yogya wacanen den nalika tengah dalu ping 11 wacanen singgih luar saking kabondo kang kadendha wurung aglis nuli sinauran mring yuang suksma kang utang puniku singgih kang agring nuli waras lamun warsa tulus nandur pari puasa
yen sira lunga perang wateken ing sekul antu tigang puluhan musuh ira rap sirap tan ana wani rahayu ing sing sapa rek bisa nglakoni amutya lawan anawa patang puluh dina wae lan tangi wektu subuh lan den sabar syukur ing ati insyaallah nekan sakarsane reku tumrap sana brayatira saking sawabing ilmu pangiket mami doaneng kali jaga para lenggah ingkang sinongsonganing kawilujengan kanthi satelasing kidung sari rahayu nika kala wau mugi-mugi kula lan panjenengan tansah pinanggih wilujeng boten kirang satunggal menapa kados dene menapa ingkang dipun kidungaken dening kadang-kadang kula kala wau. Niki sajak ing mangke sampun rampung anggenipun acara jamasan dalasan pangabekten nika kantun wonten setunggal kakak ingkang taksih jinamasan sangyaning ora rawuh kagum ingkang dadi rumatan sarampungipun kidalang parwatan paripurna anggenipun pasrah saji niki para sukerta ugi para sengkala ingkang nderek parwatan nedya kapasrahaken dumateng kidalang parwatan wondene ingkang minangka sulih salira saking para wali sukerta nggih nyebun Bapak Winarto kunjuk boten kesawengan Bapak Winarto kasmanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang kararejan kawilujengan mugi tansah kasarira dumateng panjenengan sami. Katur dumateng ingkang hanggilut kapitayan terhadap Tuhan Yang Maha Esa
ngaturaken salam kawilujengan rahayu. Para bapak, para ibu, wali Sukerto ingkang bagya mulya, kepareng kula nyuwun palilah panjenengan kinen hanya nyuli kajat panjenengan matur ing ngarsanipun Ki Dalang Sejati utawi Ki Dalang Paruwatan ingkang winantu ing pakurmatan panjenenganipun Bapak Ki Suprapto HS minangka Dalang Sejati Dalang Paruwatan ing dinten menika katur dumateng para pinisepuh aji sepuh ingkang pantes kinabekten, para rawuh kakung semawana putri ingkang tansah kinurmatan. Murwakan atur ing ngarsa panjenengan langkung rumiyin sumangga kita tansah memuji ing ngarsaning Gusti, ngunjukaken syukur awit peparing kawilujengan kabagas warasan kabagyan ing dinten menika kita kepareng makempal manunggal ing desa Sidorejo Kecamatan Sawan ngriki kanthi rahayu widodo kalis ing Sambikala ingkang salajengipun kepareng matur dumateng Ki Dalang Sejati inggih Dalang Paruwatan ing dinten menika kula hanya nyuli para wali Sukerto ingkang ing dinten menika sowan wonten dalem panjenengan kinen matur ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene ing warsa ihi menika dumawah ing wulan sura menika tasih kawontenaken ruwatan masal menika saestu Ki Dalang Paruwatan hangenteng-entengaken kula para wali Sukerto anggenipun dangu sampun angangen-angen menggalih hambok bilih para anak kula ingkang nandhang Sukerto miwah Sengkala lan kula ingkang sami nandhang Sengkala menapa kemawon ingkang sowan menika pranyata pikantuk pitedhaing Gusti panjenengan Bapak Dalang Sejati Ki Suprapto HS kersa gelar ruwatan masal ingkang menika ing dinten ingkang sae ingkang sampun pinilih menika kula para wali Sukerto matur pasrah dumateng panjenengan mugi kersa minangka lantaran nyuwun ing ngarsaning Gusti ingkang Maha Kuwaos luar ingkang dados panandang anak-anak kula lan kula sedaya ing mriki para tiyang sepuh sageta hamanggihaken rahayu bagya mulya rancar anggenipun urip ing bebrayan agung para anak-anak kula lan kula sedaya ingkang nandhang Sukerto nandhang Sengkala lumantar ruwatan Sengkala ruwatan Sukerto kanthi masal gotong royong menika lan kula ndedonga mugi-mugi menapa ingkang sampun dados adat widi widana menika tetep lestari tetep langgeng saengga saged paring pitulungan dumateng sedaya kemawon ingkang hanggadhahi panandhang Sukerto miwah Sengkala kula kinten mekaten
anggen kula matur ing ngarsa Kidalang Paruwatan nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya para wali Sukerto. Mugi-mugi anggenipun Kidalang Paruwatan nindakaken jejibahan agung paring pitulungan nderek nyuwunaken ing ngarsaning Gusti ingkang Maha Mirah saged kalampan rancak tinebihaken ing rupeda. Wonten kitaling basa Bledoning Wirama anggen kula matur wonten kirang langkungipun nyuwun agunging Sih Samudra Pangaksama. Nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dawuh pasrah saking para wali Sukerto ingkang katumben kasaliran nyanbun Bapak Winarto nunggih nedya tinampi piyambak kaliyan Kidalang Syati niki Kidalang Paruwatan nunggih nyanbun Ki Suprapto HS kunjuk boten kesawengan Ki Suprapto HS kasmangkaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan kabagassarasan mugi tansah kasalira dening kula lan panjenengan sekalian ingkang siang menika sampun kepareng rawuh dhateng ing pondok kula. Saperlu panjenengan sekalian nderekaken para putra-putra panjenengan ingkang sedyaning manah panjenengan badhe kadherekaken ruwatan masaling dinten Minggu kliwon. Mugi-mugi niatan panjenengan dipun udaneni dipun tampi dening Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kula mboten badhe amerdawa carita amepanjang basa nggih wekdalipun sampun siang. Pasrah saking panjenengan sekalian para wali Sukerto pisan malih pasrah saking panjenengan sekalian para wali Sukerto kanthi leganing manah kanthi asta tinarbuka kanthi atur alhamdulillahirabbil alamin pasrah panjenengan kula tampi nggih pasrah panjenengan kula tampi ing mangkenipun putra panjenengan kula aken dados anak kula ing salebetipun paruwatan menika nggih mila mangke sabibareng paruwatan panjenengan kepareng mundhut malih dinasta kundur malih nggih pisan menika kaping kalihipun monggo panjenengan lan kula sami ndedonga nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dongane mung siji. Slamet sing diruwat, slamet sing ngruwat. Amin. Slamet sing diruwat, slamet sing ngruwat. Muga-muga sakbubare diruwat putrane bisa pinter, sing omah-omah iso apik rukun, oleh rezeki sing barokah, oleh rezeki sing akeh saka berkahing Gusti. Amin. Amin. Lan leh tetanen yo bisa mundhak penghasilan leh nandur tengkeh yo mundhak subur tandurane lan liya-liyane nggih. Mugi-mugi panjenengan sekalian para ingkang lenggah menika kepareng ndongaaken dhateng niatan panjenengan dhateng anggen kula nderek ngangkat putra panjenengan. Sepisan malih nyuwun amin ingkang sareng slamet sing diruwat, slamet sing ngruwat. Mekaten matur nuwun kandha yoga kula matur nuwun sanget sugeng pinarak Bu Sinden matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumunten kalajengaken waosan donga ingkang badhe kasaliran panjenenganipun Bapak Ismati. Dhumateng Bapak Ismati kasmangkaaken warahmatullahi wabarakatuh. Khususan laruhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa khususan laruhi Syekh Abdul Qadir Jalani. Wa khususan laruhi Syekh Suwakil. Wa khususan laruhi Aliullah. Wa khususan laruhi. Wa khususan laruhi cikal bakal ingkang bakal wonten ing dusun Sidorjo desa Sidorjo. Wa khususan laruhi Wah Ngaliman. Wa khususan laruhi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa firatan ba'dal maut. Allahumma fi syakaratil maut wa najata minan nar wal 'afa 'indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ihtim lana bil iman, Allahumma ihtim lana bil islam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rampungipun donga tumunten lumadinipun pagelaran ringgit niki adicara ruwatan masal Sukerto miwah Sengkala ingkang badhe kaparingan tondo kanthi peparingipun ringgit dumateng Kidalang Parwatan ingkang badhe katindakaken kelemjenipun Bapak Sukoco. Kunjuk dhateng sapanjenengan Bapak Sukoco kasmanggaaken sauntai sugi kunjuk dhateng Ki Suprapto HS minangka dalang sejati utawi dalang Parwatan kasmanggaaken mapan wonten ing papan ingkang pinanci nuwun. Kandatur bismillahirrahmanirrahim. Pagelaran ruwatan masal Sukerto miwah Sengkala kaleres wonten ing ari akad kliwon utawi pite kasih katiti wonten ing surya kaping kalih Candra November warsa 2018 mapan wonten ing tlatah Sidorejo Sawahan Nganjuk kanthi dalang Ki Suprapto HS. Kula nuwun sugeng siang sugeng bersani kanthi lereming penggalih supados punapa ingkang dados lekasing sedya kinabulan dening Gusti ingkang Agung. Nuwun kawula nuwun.
pun ingkang riniko basa hati dosa purwo kosiji hati luwih dosa purwo marang wiwitan kata pita ing Jawaka ingkang samya agaryo papan kedunungan kata para nalendra kang agaryo karaton datang kabeh kang wonten kahyangan Jonggiri Kayoso yo ing kahyangan papan Yawarna Mundaran Dirbawana kayangan ingkang sakalangkung sumara cahyane hanlai jonggring sarupa cahya ingkang sumara pagujambul kataliwarna paugraning pangesti Jonggiri Kayoso nedahaken kiblating panembah Mundaran Dirbawana ateges jagating pamuja sinten ingkang pinarak lenggah wing Salimoromata inggih punika ratuning para dewa ratuning para dewa tetungguling para Jawata sinten to bebisi ingkang araton oning Jonggiri Kayoso bebisi Sang Hyang Wisnu Sang Hyang Manikmaya Jagat Karana Girinata Giripati Purwa Carita Parama Siwa ya Sang Aditya Nirmala bebisi Sang Hyang Guru Dadya panutaning titah Manikmaya lahir telenging cahya Jagat Karana awiwiti gumelaring jagat Girinata Giripati dadi ratuning dewa Purwa Carita hamurwani lahiring para manungsa pinarak ungging sting pinarak ungging bali papan Yawarna datang pantaring kanggo sarupraptanira sawata ing sada dal-dal sinarado ya Sang Resi Kanika Putra sumambung untat ilang pukul Bathara Brahma sekelinggalih Sang Hyang Jagat Dinata Marmogya nimbali Bathara Narada samono kepareng angayun wijining sabda pangandika Pul Bathara Guru Kakang Resi kepareng pinarak mangayun anggen paduka pinarak kakang sampun galih ewek sumawur pangewek Pragenjong Pak Kong Warudaya Ututi kali PP saka Gagawe Anteng waring pengagaran kawula ana di Guru Tetira Prayugi anggenipun wenggah Raka Para Surung-suruting tanpa kasor lan pajaring
ring samurbeng kanang memujeng hari lan siswa sakutra Sang Hyang Sukswana Hadiluwih mugi tansah ngayomi kula sakluwarganing para dewa paringa kawilujengan kabagyan dhateng kula miwah sagung para Jawata miwah ingkang andhir wonten ing sasana paparyawarna kawula nuwun Kakang Resi Narada Bagya sarawuh handika Kakang Pukulun Bathara Narada ingkang sampun kepareng pinarak wonten ing Balingarakata dening dangu Kakang Pukulun Narada Bragenjong Pak Papong Warudaya Sote kali PP sapa kang gawe banteng waring pengagaran adikku kawula nuwun dawuh timbalan paduka Adi Guru. Kula cadhong ngasta kula kalih. Kapundhing mestaka ora daging Kang Yono Adi Guru. Pangestu tining neraka kunjuk ngabiyantara paduka Adi Permesti. Kakang Resi Narada kawula nuwun. Katampi ngasta kula kalih kapundi saengga jimat mawa ana bagya Yono kula. Pinarak ingkang prayogi Kakang Pukulun Resi Narada kawula nuwun. Tatela sampun prayogi sanget lenggah ingkang raka ngabiyantara paduka Adi Permesti. Kagiat rosing penggalihan dika Kakang Resi paduka kula piji marak angayun. Salami kula tampi dawuh timbalan paduka Adi Permesti. Katembene wekdal punika ingkang sakalangkung banter Adi Guru. Kados lampah kula jangka-jangka pisan dumugi ngabiyantara paduka Adi Guru. Wonten sawing jubah kula saking sacengang boten mawi kula toleh. Wonten dawuh menapa Adi Guru? Kakang Resi
pramila paduka Kakang Resi kula piji marak wonten ing Bali Marakata tansanes badhe kelajak pirembagan ing babaganing goro-goro kayangan katempuh ing goro-goro ingkang kagiri-giri gunung jebluk menceng watu galagil hampir sindut blegedobo panasing bumi kalangkung-langkung Kakang boyo menapa ingkang ngandhadosaken wonten ingkang goro-goro mugi wonten keparing paduka Kakang Resi Narada paring dawuh Adi Guru mulai paduka Adi Guru andangu kawonten ingkang goro-goro Adi Permesti kula ngaju kemutan nggih paduka Cangkrama nalika semanten paduka Adi Permesti Cangkrama sekalian ingkang garwa Hyang Betari Umoranti Ari langkung Ari Condro langkung Condro ingkang saking menika salaminipun paduka Cangkrama paduka Adi Guru kathah maning raos oneng nggih kula boten badhe swala Kakang biaya saking oneng paduka menika kurut kama paduka kasauting Raja Mina ing niku dumadakan tuwuh sawijining wujudan ingkang gegirisi kimplah dede darah kampul dede daging menika wujuding Sang Kama Salah wujuding Kama Salah dumados saking kama kula ingkang kurut wonten ing Jalanidi Adi Guru kawula nuwun menapa mbotenipun perjaya Kang Kama Salah kula sampun Adi Guru sampun diperjaya dening para Jawata nanging sedaya boten wonten kang monggo puya tandhingan Sang Kama Salah ajeng keparingipun Kakang Resi Narada Kama Salah dangu sang sayaning dangu wujud buta bajang agenipun kagila-gila malah dangu menika minggah wonten ing repat kepanasan minta pangadilan nyuwun dadosa putraning dewa sampun minggah wonten ing repat kepanasan lho nggih Adi Guru minta kaku dados atmajaning Jawata nggih lajeng kados pundi saran sarana paduka Kakang Resi Narada pamrayoginipun ke neraka boten wonten malih kadhahi paduka Adi Guru kedah ngawon sawetawis kersa angaken putra dhateng Sang Kama Salah menapa boten awon nami kula Kang Prabu ing atasing kula ratuning dewa kagungan atmaja dumados saking Kama Salah langkung rekaos pundi menawi asma paduka dipun urat tarit kaliyan Sang Kama Salah kayangan kadadosaken karang abang inggih Kakang Resi namung derek ibu pertikel paduka Kakang Resi Narada Kutha Pandhawa tata gati wisaya Indriaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Galyah minggah ana ing Bali Marakata anggih Sang Kama Salah gawe geger ingkang padha umiat
Bathara Winangun Sarjana Marjayeng Westi Amit pasang kaliman tabik kaki dewa aku kang sowan tejo-tejo sulaksana tejaning titah kang anyar katon sapa kang dadi aran kita ngendi asalmu kaki no paduka kaki dewa ndang marang aku ijil saka telenging samudra. Ora ana wong sing jenengake aku ora duwe jeneng. Sebab aku ora duwe bapak. Mula monggo kersa paduka kaki dewa nggon paduka nimbali marang aku. Kados pundi Kakang Resi ampun dipun timbali kaki kok mau salah ngaten mawon. Lho kaki kok mau salah. Apa komo salah sing dadi aranku? Iya kaki. Matur nuwun kaki dewa. Dene paduka paring tetenger komo salah marang aku. Banjur sowanku marang ngarsaning kaki dewa. Aku kuwi umating Gusti titahing dewa. Mokal yen aku ora duwe bapa, mokal yen aku ora duwe sudarmo. Kula tekaku ning kayangan bakal nyuwun katrangan marang kaki dewa sapa sejatining wong tuaku. Kados pundi Kakang Resi Narayana ampun dipunaken kemawon. Kesasa ndodra menika nggih mboten punakeni bilih menika Atmaja jengandika Hadi Permesti. Kaki komo salah. Mawan tuan-tu aja ndadekake bungaing atinira kaki. Kepiye kaki dewa? Aja ndadekake bungaing atimu. Yen kita takon sapa sejatine wong tuamu, komo salah. Tanono liya wong tuamu kajaba aku, Ulun Bathara Guru. Genging panuwunku dene paduka pukulun kersa ngaku anak karo aku. Apa amung iku kang dadi pertanda aku putraning pukulun Bathara Guru. Kaki komo salah iya. Sing mongko aku turun dewa ya gini ra padha karo dewa liyane. Iki dewa seragame abang iki dewa apa? Dewa Tara. Ulun Bathara Brahma. Dewa anyaran. Yo. Anyaran lek mung ngenger. Yo. Iki yo seragam ijo. Kuwi pukulan Bathara sapa? Pukulan Bathara Sulundu. Nek ngono pukulan aku njaluk jeneng sing padha karo dewa-dewa lan njaluk busana seragam-seragaming dewa. Ayo kaki kita ulun busanani
tak paringi busana satataning para dewa. Busanaku mabyor mencorong, mabyoring busanaku kaya gunung kubar pukulun. Yo kowe wujud rasaksa kang gedhe busanamu mabyor. Kita wis ora ndak paringi jeneng kama salah. Busanamu sempurna, busanamu prayoga. Kama salah tak jabel kowe apa para kang padha karo kanca kancamu sapa pukulun ndak paringi tetenger kowe Sang Hyang Bathara Kala. Jenengku Bathara Kala. Kaki kala iya. Wis diaku dadi anak dewa. Wis diparingi busana mencorong kaya seragaming para dewa. Umating Gusti Titaing Bathara kuwi butuh pangan. Dina iki aku nyuwun pangan marang Paduka Rama Pukulun sing dadi wong tuaku. Kowe njaluk pangan Kaki Bathara Kala. Rama Pukulun iya. Rantinen sawetara iki kang dadi panganmu kala. Kang dadi memangsanira iki salah sawijining panganan kang nikmat mirasa. Pukulun iki apa? Iki jenenge lobang mangklung kali tanpa rambatan. Balenono maneh iku jenenge lobang mangklung kali tanpa rambatan. Mbok paringi aku kala iya panjenengan aja jarak karo putramu Bathara Kala. Iki dudu pangananing menungsa. Genah iki srengenge
panase kaya ngene teko dadak mbok paringake aku pukulun. Aku ora sudi mangan barang iki. Usah saka papan kene. Ora lunga, wo klakono srengenge rusak to. Iki kang dadi panganmu yen ke mau srengenge iki lho kaki yang luwih enak apa iki glagah rerayungan padas gurawalan panganan kuluk yo coba tak icipane wah rada seger sumyah Rama Pukulun. Eco banget Nara tuh. Oh iya, Neno. Mantok orang ngombe ya gone ngelak. Ngono lagi budene aku ngono. Nyogone ben ora ngelak wow to angicipi kang glagah rerayungan padas gurawalan nggih kala nyililit ana tengah-tengahing gusi ing antaraning siung kabeh kinemah-kemah arasa gurih kinemah-kemah arasa gurih tan liyan amung drijining manungsa jolo padha sakala minta tetedan daginging manungsa kejaba sing seger sing kecut ana sing gurih Rama Pukulun. Sing gurih apa? Delok balunge kaya balung drijining manungsa. Sok ngono daginge manungsa iku luwih enak. Mula aku njaluk pangan saka daginge manungsa. Ya kaki bakal ndak paringi. Mawarna-warna daginge manungsa kang bakal kulun paringake marang kita. Nanging kowe kudu ngati-ati. Rama Pukulun iya sadurunge kak tadah tara mangsa kudu kok onceki karo bedhomo kang bakal ndak paringake marang kita kaki Bathara Kala. Rama Pukulun iya apa Rama Pukulun sing nduk paringake marang aku wujuding bocah kang nandhang Sukerta kuwi apa Sukerta kuwi bocah sing duweni rereget upamane bocah siji wadon anak siji lanang kuwi dadi panganing Bathara Kala jenenge yen lanang untang-anting yen wadon unting-unting wong duwe anak loro cacahe lanang wadon lanang ya dadi panganmu kala duwe jeneng apa Kedini Kedono utawa Kedono Kedini kuwi panganmu uger-uger lawang kembang sepasang yo dadi panganmu. Rama Pukulun matur nuwun dene peparing panjenengan Rama Pukulun akeh banget marang aku. Anak telu sendang kapit pancuran. Sendang kapit pancuran kuwi piye? Wadon ana tengah, lanang ngarep lan mburi dhewe. Kuwi panganku. Kaki kala yo sendang kapit pancuran lan kosok balinik pancuran kapit sendang kuwi panganmu. Rama Pukulun iya gotong mayit cukit dulit kuwi dadi panganing Bathara Kala. Cukit dulit kuwi anak telu lanang kabeh.
Layen gotong mayit anak telu wadon kabeh. Anak papat iki ana bagiane iki. Anak papat wadon kabeh. Kuwi araning sarimpi anak papat lanang kabeh kuwi araning sarombo. Kuwi dadi panganku iya Kaki Kala. Wong duwe anak 5 kuwi enek sing dadi tadahku apa ora? Ya ana. Jenenge lanang 5 cacahe aran Pandhawa. Yen wadon 5 cacahe aran Pandhawi. Lanang 5 wadon siji kang ana mburi dhewe araning Pandhawa ipil-ipil. Kuyo panganku iya Kaki Kala. Upama aku nyuwun keterangan apa ana sing diarani Pandhawa ipil-ipil mungguing wawasaning Rama Pukulun. Oh isih ana nggih. Lananging 5 wadone yang mburi dhewe iya. Kuwi cah ngendi? Dhisik cah mangun dikarani saiki mbuh parane nyang ndi. Kuwi diruwat, kudune diruwat, yen ora diruwat dadi panganmu. Ngestokake dawuh, wah pundak gedhe wetengku. Ana maneh wong lumaku ijen tanpa ruang, ora kocap, ora segu, ora ngidung, ora gandang, ana tengahing sawah ing wanci bedhug tengange kuwi panganmu. Matur nuwun Rama Pukulun. Ana maneh wong ngedekake omah burung diparingi tutup keong omahe wis rubuh kuwi arane omah Moga Sesa ya kuwi dadi panganmu sing duwe dadi panganing Bathara Kala. Iya Kaki. Buang bumbung wong wang bumbung bolong kiwa tengen kuwi ya dadi panganing Bathara Kala. Wah akeh banget. Wong wadon ngrubuhake dandan kuwi ya dadi panganing Bathara Kala. Nanging Kaki Kala kena nduk pangan kabeh peparing ulun kalamun sadurunge kok pangan kudu kok onceki nganggo bedhomo mesan diparingake aku. Iya Kaki. Wah matur nuwun ning eling-eling deriling Kaki Kala kowe bakal mungsa sipating janmu manungsa ora kok onceki karo bedhomo mesan gedhe siku dedaning diwa. Iya Rama Pukulun tak estake dawuhmu keparing aku nyuwun pamit mangkat ndak lilani Kala. Oh